Terus dhuwur wekasane endek tumindak kang dumadi. Maksude kowe yakin atas titah atau kodrate ilahi. Yakin karo perintah Gusti Allah, yakin karo ketetapane Gusti Allah. Sampean kena coba, kena apa bae, wong kabeh kuwi mau sampean diyakini bae, ya kabeh sing perintah Gusti. Kabeh nyung lagi kaya kiye nandang kaya kiye, kabeh ya kersane Gusti Allah. Ora sandadakan watane, ora nrima kahanan. Misalkan kaya dene Kang Supri ya Kang Supri usaha. Lahan usahane ya wis ana, tapi kok jebule ora sesuai karo kekarepane. Lah ning kono kudune mikire kepimen. Ya siji lagi nuruti titahe Gusti, kodrat irodate Gusti, takdire Gusti Allah lagi pun kaya kowe. Tapi sisi yang lain berarti harus ada pembenaran juga. Artinya pembenaran sampai dibeneri awake. Bisa Gusti Allah kok kaya apa, sababe apa? Sababiyahe apa? Digoleti awake dhewe iki digoleti kepingin. Setelah digoleti nganggo iki, lah setelah itu baru kita oh ya memang perintah Gusti Allah nene kok kaya iki. Lagi dicoba nyong kudune kepimen akhirnya. Lakune nyong cepan kepimen. Ora sapa bae. Kadang-kadang wong ki ora panerima karo karepane Gusti. Yo ya, karepe nyong kok urip kepenak kok. Tapi jare Gusti Allah engko dhisik aja penak dhisik. Wong dong dingin penake akeh-akeh lalen. Yo ya, bojone penak ning sadilat ki langsung gayane kaya kae. Mangan biasane sapiring pe tukune sawah kul. Mangane wis dipangan-pangan ora. Angel. Mula kabeh di pasar sesuai karo kebutuhan. Engko angger ana kodrate Gusti Allah, kowe mau sing kon kaya piye, ya wis kepilih. Lakune sampean kudu netepi perintahe. Ya perintah Gusti Allah cuma lagi kon kaya piye, diapa-apa kena angel. Engko angger wis sampean kon seperti ini angel, lah kepimen sampean nuruti titahe Gusti. Sampean sabar itu juga termasuk titahe Gusti Allah. Sabar ing dalam kahanan nang kehidupane sampean, minimal di kekeluargaane sampean, gak usah jauh-jauh. Sampean bisa nerima kehidupan sing lagi dialami iku, ya insya Allah engko tetep ana wayane. Bahasane iki wis nyong kaya lagi netepi perintah Gusti Allah. Netepi perintahe sabar. Angger lagi kaya aku berarti sabar sampean pada bae lagi netepi perintah Gusti. Tur yakin, sampean selalu harus optimis. Kapan wayahe nanti ada masane sampean bisa kepenak kaya kowe. Saiki lagi urung kepenak, engko ya ana wayahe kepenak. Ora sawatane dadak ngeluh utawane kepingin. Mula sampean ning kono ana usaha, artinya usaha itu sampean obah awak. Diobah nandisi ebeng apa? Menyelaraskan apa sing lagi jadi perintah Gusti. Menyelaraskan. Cara wong nyong speke, nyong wong usaha ke speke wis spek temenanan. Tapi jebule spek kowe mau ora sesuai karo kekarepane sampean. Kan angel. Akhirnya apa? Berontak kowe. Berontake kowe ora sabare sampean pada bae sampean balelo karo Gusti. Lah kok yang kok angel dadi. Mula wong usaha saiki kan lagi buru-buru cepet-cepetan. Kesusu kayak supir. Supir ki apa? Kesusu mampir. Supir. Mulane wong nek kesusu mampir ya ora hasil-hasil ditenteng. Nah iku. Mula angger sampean netepi kowe mau sabare lagi dicoba kayak kodrate. Wis anggap bae sampean sabar iku mau daripada lagi netepi titahe Gusti. Insya Allah pan dhuwur wekasane. Itu bisa berkembang dalam hal apapun. Orang mung segi itu saja, keadaan apa baik, bu masalah sosial, bu masalah rumah tangga, bu masalah dengan siapa atau dengan alam seperti itu.